Bintang Asmara. Dek Yusuf niku setelah kula niku biasa tak mirsani ten YouTube. Nggih. Lah kok ten mriki kok tibakno iki cilik ning anune gedhe. Cilik ning Mengeriin. swantene. Swantene kabisane. Loh. Nanan no. Ayo kewalik to, Di. Lah kok iku ibu ngono. Kok ibu kan kalau bu. Lah kasih ibu. Oh alah. Iya buruk. Iya Maksudku bubruk. kuwi. Bubruk. Oh, Iya. iki pamundutane gerajakan Banyuwangi. Nggih. Seleramu sing nyanyi di Apri sing beksa. Ya Via melu joget. Oh, iya. Dadi Via kudu ditesek jogete. Heeh. Ditesek. Ajaran sik no, ajaran sik Pri. Lah Dewi Mimin jok Ya. apa? Kabeh. Dewi Mimin melu. Melu Melu kabeh wong telu dites Ayo. kabeh. Petetan ya kembang petetan blek Iya. blek blek dangdut ngono ya. Aja angel-angel lho. Ayo. Nek angel telapan didoni terus ngomong. Dusok-soke raimu kuwi. Edan. Raimu dhewe lah. Tung blek tung dangdut. Ya, ayo coba. Ting tingane ose aku tak muni sik kok le. Aja galak-galak to. Oh, pacare Pi. Pacare Pi. Ya. Oh, bela. Nek nang panggung ki ra ono pacar-pacaran, nang panggung ki milik bersama. Milih umum. Masalahmu pribadi aja mbok konek panggung. Mula kok tak jedhe gebes-gebes aku karo Pia yo kate seringgit milih aku. Ora yo. Oh, Sembarangan. Yo. Yo, Pia. Gender. Ting. Petetan yo kembang petetan. Tumblek. Dling dangdut. Disangkas. Yo jan kas ngono kuwi kas. Yo. Petetan yo kembang petetan. Tumblek. Dling dangdut. Ayo Pia yo. Ayo Pia. Nyoba. Soale nek anu ciri khas Banyuwangi ini energik. Piti-pitian. Energik, piti-pitian. Mongko iki tenagane tenaga lanang. Lah. Tangane neng malang kerik ini. Lah, Nah. kulino ngluku to kowe. Ora apa ngene kok ngluku. Lho sinden ki nek nang panggung nang omah apa hariane no. Rada mendek sithik, mendek. Nah, bokonge rada mundur, dodone degek. Degek, Nah, bokonge lah. lah dalah. Yo. Petetan. Yo kembang petetan. Iki malah kaya pitik memeti nek iki. Anu, Mbak Yanti nyoba Mbak Yanti halus Ayo, aja Mbak ora Yanti. apa-apa lho. Lho, kamu sinden halus tapi kan ya meniso sih lho, Pak. Ah, Lah kok ya nek ngono tiba-tiba pas kuwi. pamlutan ki gilirane sampean rasa sok cantik. Yo, Kowe arep nang ndi? kowe jene kono. Iya. Galak tenan iki. Yo. Ayo, Nak. Tangane malang kerik, rada mendek. Dodone degek. Nah, mendek neh. Nah, Nek bedah. petetan ya kembang petetan. Tumblek. Ah, Iki pitik halusan. iki pitik halusan. Mbak Yoga kayak apa ya, Mbak Mbak Yoga? Yoga ya. Kayak kok keri dhewe Butarni ya. Butarni jek kabeh kok giliran. Heeh. Kabeh roto. Lho, Butarna ya. aku kan sinau saka pengalaman panggung, saya pinter. Iya ki. Ayo. Ayo, rada mendek. Seneng aku anggere. Mendek, degek. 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 Petetan ya kembang petetan. Tumblek. Tak. Blak. Eta Iso kok wong pacaran gocan-gocan. Kayak wong arep numpak motor ngetapel. Bude Tirna. Ya, Ayo Bu. Ayo, Dik. Ayo. Tapi wong stres, wong piyai sepuh kok. Ora apa-apa yo Alarmi lho. mamaku iki. Ayo, Mak. Lho
Lah, Bang kenapa geringingan pengen pitik-pitikan. Kok kabeh. Ya wes. Setuju Bu Detirna. Setuju. Damar setuju le. Setuju. Le. Setuju ya, Mas Damar ya. Ayo Bu. Apa iki punya sepuh kok dikerjani. Dianggi sih. Iya, Ayo dianggi. Ya, ya. Kalusan ya ora apa-apa. Iki Mbak Okta urung tau lho. Yang Mbak Ayo, Okta. engko tiba gilirane. Oh, iya. Sayuran. Yo. Ya bagi sih. iki pitik-pitik kutuk iki. Lah ya. Hup. Patetan. Ayo. Ya patetan. Oh. Sing gender terus bungahi. Kacamatane ngantek ngembun ya. Gus salah. Kaya ruruhe to sampean ki. Lah, lek ngawaske kok kacamatane ngembun. Mbak Ade Okta. Mbak Okta. Ayo, kene Iya. ajar kendel. Mbak Okta ki jurusan tari kok. Lah nek iki wong penari. Walah, iya. Penari. Yo, iki nek penari. Kaya aku lagu tukang derep. Tukang lugu. Wah iya. Patetan. Ya kan. Wes, bener. Saiki kowe deh. Iki bose ya iki gong. Ya. Sopo juga keboyok kecedet mau. Ayo, mendek. Ndek. Dodone ndegek. Nah, bokonge rada jentit, Kok ngono to? Ciduke. melet. Kok manut. Yo, mendek. Patetan ya kabar. Blak. Tak. Blak. Malah iki mang pitik gering nek. Aku tidak ndusur ngono kuwi. Anu pitik gering teleke putih. Ayo. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi, Mas. Ya. Gerajakan Rai
Sudah, terima kasih. Makasih ya Novia. Oke. Iso ngimbangi lho. Atasnya wedok asli lho, Lek. Aku jane ya karep ora tekan rasaku, Jos. Tekerian Mbak susune nglumpuk. Angger kena Nenggaring keringet kok ngarep. mlayu dhewe. Anu, susune rung presisi. Iya. Susu kok iso jajaran ginjang. Edan. Trapeseum. Apa persagi? Cih. Iya. Minangkani pamundutan meneh Budhe. Cih menapa ingkang dipun pinangkani? Lagune cah nom-nom jaman saiki. Oh nggih, Ya. monggo. Ayang-ayang mongge. Oh iya. Ana Mbak Anggi Mak Yaya Mbak Anggi. supaya minangkani pamundutan. Ayo piyayi alusan dikon nyanyi dangdut ki ya prayoga wae. Oh iya. Disepati. Kandham lincah mring tukul ngisor wis. Hop, kae warung kaca. Wedang teko kimba jatah tempe. Sepat madu. Isih kalah maneh. Eseme wong kuwi. Tansah gawe lindho. Ya. Bubrah ya men. Iya, Mak. Mbak Anggi. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Menika wonten pamundutan wong ayu ngersake ayang-ayang. Ayang-ayang. Niku duet napa dhewe? Nek duet karo Pakmu Gede. Eh, Oh karo sing gender. Oh, sing gede. Boten. Mangke njuk sing gender sinten? Ora nggo genderan. Lah genderan ayang-ayang kok digenderi iki ngapa? Ah, bahasan sing munggah Anggi bagus sih. Ya. Umume ae lek. Lah mau nyampas karo aku lek nganti nguweh-nguweh ini mau. Iya. Isa serasi ya, Lek. Nek karo Anggi isa serasi. Sing wedok putih, lelena ngedop lho. Kok ngedop? Kelire manis, pancen kulitane manis kok ngedop. Irenge wong lanang iki ra apa-apa dinteni. Kok omonganmu lho, Pri. Kok sing putri-putih sing lanang ngedop. Kuwi ora ngedop, kuwi ora ngedop, peteng dedet. Potong Ya dedet. Allah. Sesuk
oleh ora ya? Ayo gek ngadek sing genden. Aduh. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang sing piye, Mak? Sing kae lho, ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4 ngono. Kok piye to? Iya. Dewa-dewa Ayang-ayang Oh, tenan. Iya. Ayo ireng ki ya ayang-ayang. Iya, Nak. Iya, karo Bude Mimin wae ra apa-apa. Iya. Oh iya. Nggih. Ndak. Jadi suwe Suwe ilang. kaya kaset kalung Mbak sesuai alone. Suwe-suwe entek. Kanggo terus perdana rekod. Sampun matur nuwun. Matur nuwun Mbak Anggi. Iya. Siji neh, Nduk. Oh, tasih setunggal melih. Heeh, kok ya. Oh, Sindene kesenten. Mbak Okta. sindene maksud kabeh Mbak Mbak Okta Okta. dereng. Oh iya. Iki adine sing manjak iki lho, Mak. Oh, niki lho alah. Mula ra Iki lho. vise persis to ya. Iya. Nah, dan jane sing manjak kuwi nek dandan wedok ya ketok ayu kok. Iya. Ya kok kabeh kon dandan wedok. Sing manjak wae ngeten iki, Mbak Twittermu apa? Aku ora ndek Twitter lho, Mas. Aku ora nggo Twitter kok. Anduene WA aku kok. Kowe nek golek Mbak Mimin aja ning Twitter, ning aplikasi Babak Bundes kan. Apa kuwi, Pri? Melicet. Kok Mbak Twittermu apa? Mbak aku ora nggo Twitter ya, Mas. Aku. Melicet. Dek Okta. Dek Okta. Mbak Okta. Arep ngaturke apa? Niki mengke jane nek tes enten wekdal kula badhe ngaturi jumeneng kadang kula saking Klaten, Bude Nok. Nggih. Menika garwanipun almarhum Ki Singkek saking Singkek. Oh, Kalambok. nggih. Bar niki. Dados menika rayinipun Ki Tantut Sutanto. Mbak Yunipun Ki Tantut Adik Sutanto. Pak Tantut. Tembange Kadung Tresna. Oh iya. Sih. Lamat wis katon Selamat bos katon deh jane. Buka sapa niki? Bukane apa? Bukane apa? Rebab, siter, Bonang. bonang. Ya, bonang. Bonang penerus apa bonang baru? Bonang barong wae sing penerus ki sok buyar rek. Polatane ki wis buyar. Heeh. Mangga Kadung Sing Tresna. bonang penerus ki polatan sedih apa seneng ki kok gur padha. Kaya Semar kae. Ayo Mas.
Mbak Okta mesti lahirnya sasi November. Januari. Okta ya Oktober, November. Iya kak, iya Oktober. Bu Dena katuran minggah nggih. Nggih, mangga katuran tindak Mangga, di Bu sepatu Dena. cok. Enje wilujeng dalu Dik pangapunten. Iki kok aku kok tok lemi piye? Dolanane lek men mah. Nggih. Nggih, Menika gak pernah rayinipun Pak Tantu. Oh nggih. Oh Mbak Oh Mbak Yune Oh Mbak Yu, ya wah jan Mbak Yune klera-kleru kok. Nggih. Sugeng dalu Ibu. Enje wilujeng dalu Mbak Nggih, Jan. matur sembah nuwun menika berkahipun rawuh wonten ning ning atase ming sak kula diberkahi panjenengan. Enje, kula remen. Kula termasuk warga RT 6. Oh nggih. Nggih, nggih. Oh, tesih sederek kalian mriki Bu. Nggih. Oh, alah layak kok. Ada-ada. Niki badhe ngaturke napa Bu Dina? Napa nderekke napa? Lah napa? Nderek. Derek Kalih. jenengan. Napa duet kalih Pak Slamet? Oh, nggih. Ayo Pak Slamet ngancani Bu Dena Lintang Asmara. Oh nggih, bintang asmara. Dik Yusuf niku setelah kula niku biasa tak ming mirsani ten YouTube. Nggih. Lah kok ten mriki kok tibakno iki cilik ning anune gedhe. Hah? Cilik ning Mangke riyen. swantene. Swantene, Lah, kabisane. Loh, kabisane. Lah nggih to begitu suluk pertama langsung Niku sound sisteme Bu, nggih. Sound sisteme nggih. nggih sekolahane nggih sae jos pokoke. Sing marake gandem niku sound sisteme. Nggih. Dek Yusuf niku cilik kok anune gedhe swantene nggih. Nek kula niku kok cilik tetep cilik nggih kula niku. Mbak dipresakke lho. Kok dipresake ngopo? Ora apa-apa dipresake. Mbok disontekke Lintang Asmara. Enje. Bar niki terus anu bajing loncat sing Ponakane request- Bu nggih. Dena. Lah nggih putrane Pak Tantu. Ala. Tantu sing nyanyi mbokne gedhe ya dadi ya pleng. Aku ning kene ya ndek adi Nggih. sing demung. Oh, sing Dek moko kelingan jam megatan. Nah, ini ku adik kula sak kos. Matur nuwun. Adik jangan sak kos. Oh alah. Oh. Lah lho Mbak Yune kos kaya ngene ngono mula adine ya subure kaya ngono. Alumni kose kok anu ya gede-gede ya. Nek mesem kaya Mr Bean ngene. Nggih. Ya Pas moko kae. Berarti kanca SMKI. Lah nggih. Iya. Ki mau Sampun wis menika. ngaturke langgam penanggalan. Oh, langgam menang. Siang Pantoro Ratri. Oh, kok. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Langsung. Penanggalan nah nggih. Kersanipun Wis setengah siji, Mbak. Ya adum wektu wong iki lakone ya dawa. mengke tasih dipun lajeng kalian Mbah Nggih. Waloyo. Mbah Waloyo tesih wonten ning Mengke wonten manci GR. gara-gara. Nggih, gara-gara. Iya. Sak dhewe wayahe Aliandon Lek. Ya, golek. Oh, pindah ngulon. Matur nuwun karo kadang-kadang panitia, Bapak Sembah RT, nuwun. Pak Dukuh, Pak Duko lan sedaya panitia, Pak RT, Pak RW lan sedaya kemawon Ibu-ibu. ingkang mendukung acara dalu punika. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Awet to rezekine, awet to pasedulurane. Amin. Amin Allahumma amin. Matur Selamat nuwun. sing nanggap, selamat sing Sing ditanggap. ditanggap. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Sembah nuwun. Iya.
Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Amin ya. Tansah marpamoring sukma